Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa hadi wa sahbihi wa jami'i tabi'ati. Allahumma sabbir qadir aja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa barik wa sallim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumi fid-dharin amin. Al-fasl ats-tsani. Utawi iki al-fasl ats-tsani ku fasal sing nomor 2. Babun fi zikri masyaykhi hadhi tariqah. Utawi iki bab fi zikri masyaykhi hadhi tariqah. Ing dalem nyebutno pira-pira masyayikh, pira-pira syekhe ikilah tariqah. Wa malan perkara ya dulu sing nuduhna apa mah min siarihim songkong tindak lampai masyayikh wa aqwalihim lan pira-pira dawuhe masyayikh ala ta'zimi syariat ing atase ngeguna syariate Allah. Tenggune fasal yang kedua niki mangke nerangno tentang masyayikh, piro-piro beberapa syekh, beberapa guru nenggone tariqah niki. Sing dimaksud tariqah teng mriki adalah ya niku jalan sing iso mengantar seseorang niku untuk jumenengi atau ngelakoni beberapa ibadah sehingga iso tumekon nggone makom-makom nopo makom zuhud nopo wirai dan itu sehingga mboten spesifik nama sebuah tarekoh mboten ilamu rahimakumullah ilamu berua sirokabe rahimakum mugo-mugo paring welas asih kum ing sirokabe sinten Allah Ta'ala sinten Allah Ta'ala berua annal muslimina ing setuhune pira-pira wong muslim ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sause rasulillah iku lam yattasim iku lam yartasim ora iso katengeri apa afadiduhum apa pira-pira mulya-mulyane muslimin fi asrihim ing dalem mongsone muslimin ora iso ditengeni ditengeri bitasmiyata alam kelawan aran alam sehingga ora iso disebut sebagai alam siwa sahabat sing sakliyane sahabat siwa sahabati rasulillah sing sakliyane sahabati rasulillah terus niku alam sing difadhilam nggih alam krana napa kok iso tidak bisa disebut sebagai alam
utama-utama ni muslimin niku gak iso disebut alam krono illa fadilatan krono ora-ono keutamaan fokoha in dalam sambure sahabat. Jadi nek para sahabat iso disebut sebagai alam, alamuddin itu iso disebut. Tapi mabakda sahabat kaya-kaya wis gak iso disebut sebagai alam. Illa fadilah takrona orano fadilah utamakan fauqa hasil sanduri sahabat. Sehingga fakila moko iso diucapno lahum fakila moko iso diucapno lahum kedua afadili sahabat wau iso diucapno fakila moko iso diucapno lahum kedua sing sakliyane muslimin sing sakliyane mongsone sahabat tidak bisa disebut alam karena gak ono keutamaan sing ngumpuli ngene sing gak sing ngumpuli tenggone sahabat sehingga faqila lahum as-sahaba faqila mongko diucapno lahum kedue muslimin wau gak iso diucapno ngene. Aduh, diucapno ashabat ing sahabat. Dadi krana gak ono krana gak apa jenenge gak ono keutamaan sing iso ngungkuli tenggone sahabat, sehingga muslimin-muslimin iku sehingga sampai iso disebut sahabat iku gak iso. Walamma adrakahum ahlul asri sani walamma adrakahum semangsane nemoni hum ing muslimin walamma adrakahum semangsane nemoni hum ing sahabat ing sahabat sapa ahlu asri sani sapa ahlul asr sani sapa ahlu mangsa sing kedua sumia mongko diarani sapa man sapa wong sahiba sing barengi sapa man as-sahabata ing sahabat diarani at-tabi'in ing aran tabi'in. Ketika wong-wong sing menangi tenggone sahabat niku ahlul asri sami niku sing bareng karo sahabat sehingga sing membersamai dengan sahabat sing ilmune dhewe mengikuti para sahabat maka itu disebut sebagai tabi'in. Wa ra'au dzalika asrafas simah. Wa ra'au dzalika lan padha weruh. Waro al dzali kalan padha weruh sapa ahli asri sani wau dzali kae mengkono-mengkono tabiin istilah tabiin dianggap asrafas simati ing luwih mulya-mulyane alamat luwih mulya-mulyane tondo sehingga disebut sebagai tabiin ini yo istilah tabiin itu juga istilah sing asrafus simah luwih mulya-mulyane tetenger luwih mulya-mulyane tanda sumakila nuli gari-gari diucap noliman mari wong badaum sing sause tabiin diucapno adba'u tabiin pengikuti tabiin jadi tabi'in adba'u tabiin maka disebut sebagai adba'u tabiin pengikuti tabiin terus generasi sing sezaman sing pernah bertemu Rasulullah sahabat kemudian generasi yang bersama dengan para sahabat
disebut sebagai tabi'in. Generasi berikut disebut sebagai tabi'in tabi'in. Mari ngono summa ikhtalafan nas. Nuli gari-gari ikhtilaf nas. Suloyo sapa anasu sapa menungso. Wa tabayanat lan dadi perenco-perenco terpecah-pecah apa almaro tibu apa piro-piro urutani pangkati faqila mongko diucapno li khawasin nas maring tertentune menungso miman nyatani sangka wong lagu kang iku gudiman syiddatu inayatin utai bangete perhatian bi amriddin kelawan perkorone agomo diucapno apa ucapan az-zuhad wal-ubad az-zuhad wong sing akeh-akeh zuhude wal-ubad lan wong sing akeh-akeh ibadah sesudah periode tabi'in iki terjadi ono ikhtilaf sing kata bainan nas di antara umat manusia sehingga terjadi pertentangan tabayun pertentangan apa kedudukan peringkat di antara mereka karena mboten saiki istilahe bagi orang-orang khusus li khawasin nas bagi orang-orang khusus sing tengriku memang mempunyai perhatian yang penuh terhadap urusan agama min umuriddin orang-orang khusus itu kemudian disebut sebagai zuhad atau mungkin disebut sebagai ubad ngoten wis karena menilik pada orang per orang sekarang personal tidak sebagai kelompok nek asale kan enak iki kelompok sahabat karena mayoritas wong dalam lingkungan yang sama, milieu yang sama. Sehingga dalam napa pembesaran yang sama. Sahabat tabi'in, tabi' tabi'in seiso dijuluki dengan secara umum. Yes. Tapi nek sause niku wis ora ono. Sehingga penyebutan secara personal, oh ini orang yang zuhud. Oh ini orang sing wirai gitu. Mari ngono sik summa dhaharat nuli kari-kari pertelo apa al-bid'ah apa pira-pira bid'ah sesudah itu malah timbul bid'ah wa hasolalan hasil apa at-tada'i apa pertentangan bainal firaq ing dalam antaraning pira-pira kelompok sesudah itu malah lebih parah lagi kondisi muncul berbagai macam bid'ah muncul berbagai macam pertentangan di antara kelompok fakullu fariqin mengkauti saben-saben kelompok iku idda'au iku podo ngaku-ngaku sapa kullu fariq anna fihim stune iku fihim in dalam kullu fariq apa zuhadan apa wong sing zuhud di setiap kelompok akan mengakui bahwa dia adalah orang-orang yang zuhud. Klaimnya ngoten, klaime. Maka fan farada khawasu ahli sunnah. Fan farada mongkong ngijeni. Sapa khawasu ahli sunnah? Sapa tertentune ahli sunnah? Al-muraquna sing padha ngrekso-ngrekso kabeh. Anfasahum ing sing padha ngreksa kabeh anfasau ing pira-pira awak-awakane ahli sunnah ngreksa ma Allah taala alhafiduna sing padha ya padha ngreksa padha njogo sapa ahli sunnah kulubahum ing pira-pira atine ahli sunnah wasi ahli sunnah wau njogo antawarikil ghuflah sangka pira-pira
dalane kelalean. Bismi tasawuf fanfaroda ngijeni wasu ahli sunnah bismi tasawufi kelawan aran tasawuf. Bismi tasawufi kelawan aran tasawuf. Jadi ketika kondisi sing bid'ah wis bermunculan kemana-mana dan saling terjadi tajai, saling terjadi tanazuk, saling terjadi pertentangan di antara kelompok, dan setiap kelompok mempunyai klaim kebenarannya masing-masing, ngaku sing paling zuhud dan sebagainya, maka dalam kondisi sing seperti itu khawasu ahli sunnah, orang-orang khususnya ahli sunnah tengriku menapa jenenge ngijeni dia menyebutkan dirinya dengan aran bismit tasawuf, dengan nama tasawuf. Kemudian wastaharolan kuncor apa hadal ismu, apa ikilah aran nama sebagai orang apa tasawuf niki kuncoro liha ulail akabir kedui mengkono-mengkono piro-piro penggede qoblal mi'ataini dalam satu dunia tahun 200 minal hijrah di sangko hijrah. Ini mulai istihar, mulai terkenal istilah tasawuf itu nenggone para pembesar-pembesar ketika itu sebelum tahun 200 hijrah hijriah mulai terkenal istilah tasawuf. Wa nahnu lan utawi ingsun iku nadzkuru nyebutna sapa ingsun fi hadzal bab ing dalam ikilah ka usami jama'atin ing pira-pira asmane jamaah min suyuhi hadzi tariqa sangka pira-pira saikilah tariqa min tabatil ula sangka tingkatan sing pertama ila waqtil mutaakhirin tumeka maring waktune mutaakhir sing paling akhir min hum sangka suyuh. Di bab ini nanti akan disebutkan beberapa nama sekelompok dari suyuh dari para masaikh yang ada pada thariqah ini dari tingkatan sing awal sampai yang akhir. Wa nadzkuru lan nyebutna sapa ingsun jumlah ing pira-pira jumlah min siarihim sangka tindak lampahe suyuh. Jadi apa yang pernah diperbuat, apa yang pernah dilakukan, harap diterangno tenggeriki. Krono mempelajari sirah dari masayeh thariqah ini menarik. Nah, iku sing diterangno. Juga wa aqawili lan piro-piro pandangan apa ucapane pendapate suyuh. Juga akan menerangkan tentang aqawil, beberapa pendapat-pendapat, pandangan-pandangan para suyuk tersebut. Bima kan perkara yakunu kang ana iku piin dalem mak ana apa tambihun ngelingno ala usulihim ing atase pira-pira usule masae utawa suyuk wa adabi lan pira-pira adabi suyuk insyaallah taala insyaallah ngersano sinten Allah taala mulur sinten Allah. Faminhum mongko iku setengah saking masaya atau suyuk Abu Ishaq utawi Abu Ishaq Ibrahim rupane Ibrahim ibn Adham ibn Mansur. Ulama pertama, masaya pertama yang disebut adalah Abu Ishaq, yaitu Ibrahim ibn Adham. Beliau ini min Qurah Balkh, sangka desa Balkh. Jadi sing tenggone ana tanah Khurasan. Radhiyallahu taala anhu sangka Ibrahim. Kana ana sapa Ibrahim iku mim abnail muluk. Ibrahim iki min abnail muluki iku setengah saking pira-pira anak-anake raja. Sehingga sebetulnya dia adalah orang keraton, orang kerajaan. Krana ngono fa kharaja mongko metu sapa Abu Ibrahim Ibrahim bin Adham yauman idlam siji dina mutasayyidan halih berburu. Suatu saat Ibrahim bin Adham ini keluar untuk berburu.
sa'laban aw arnaban fa'asaro mongko fa'asaro mongko apa jenenge nututi sapa Ibrahim sa'laban ing sa'lab garangan aw arnaban utawa arnab terweli bahwa kali utai Ibrahim iku fitolabi iku ing dalam nubrih sa'lab utawa arnab. Jadi suatu saat beliau ini Ibrahim bin Adam keluar dari istananya kemudian berangkat berburu. Nah, ketika dalam perburuan itu yang baik apa ngejar dengan sa'lab atau arnab ya. Terwelu atau ngejar sa'lab. Mari ngono lagi asik-asik ngejar buruan ini ku datang fahatafa bihi hatif fahatafa mongko nyuworo bihi kelawan Ibrahim bin Adham apa hatifun apa suworo sing tanpa rupa apa hatifun apa suworo sing tanpa rupa hatif niku kan suworo sing tanpa rupa. Ya maka saiki terus kadang di napa dinggo bahasa hatif niku napa HP niku. Karena niku swara tanpa rupa. Tapi nek mbiyen ya swara nah, sing dimaksud teng mriki swara tanpa rupa niki artine bisa jadi niki adalah panggilan sangka malaikat atau itu adalah pergerakan hati sing merupakan ilham nggih sing merupakan ilham sehingga kemudian kaya-kaya ana pemahaman muncul pemahaman tenggone atine Ibrahim ibn Adam sendiri. Jadi tidak harus bahwa ini memang bener-bener ana suara yang didengar oleh telinga tapi gak ana sopo sing berbicara gak ketok sopo bet. Kemungkinan pengertiane ngoten nggih saged. Tapi kemungkinan bahwa pengertiane itu adalah bahadafa bihi hatif niku adalah kemudian timbul ana ilham nenggone atine sing berseru kaya niki ya Ibrahim. Hu Ibrahim ibn Adham. Alihada ana ta krana arai iki. Kulikta diciptakno sapa sira am bihadza ana ta kelawan iki umirta diperintah sapa sira umirta diperintah sapa sira. Jadi ketika beliau ini berjalan mencari perburuane niku tiba-tiba ana swara nang gone atine sing menyeru wae Ibrahim kowe kok nglakoni ngene apa kue itu memang diciptakan kaya ngono iku untuk itu ambiha la umirta pancen sampean diperintah sing kaya ngono iku. Nah itu kan apa jenenge perbincangan atine apa bener ndak ngene iki aku metu berguru dan lain sebagainya iki bener ndak sing kaya ngene alihadza kulikta ambiha la umirta mari ngono summa hatafa bihi aidon summa hatafa nuli nyuwara sapa hatif bihi kelawan Ibrahim ibn Adham mau aidon halimane nyuwara min korbusi sirjihi sangka lekokani apa jenenge aba-aba apa pelanane Ibrahim terus nek napa jenenge berburu nggawa jaran mesti kan numpak jaran kan dikendalikan dengan napa dengan napa wong numpak jaran niku kan ana kendaline sangka arah tali kendaline niku wau ana swara teng ngriku sing menyerukan ngeten wallahi mali hadza mali hadza kulikta wali wal mali hadza wallahi demi Allah mali hadza
ora krono iki kulik ta diciptakno sapa sira wala biadalan ora kelawan iki umir ta diperintah sapa sira. Kemudian suara itu semakin dekat meneng, bahkan koyok songko arah kurbu sisirji lengkoane pel, apa pelanane Ibrahim sing kanggo mengendalikan itu. Dari situ koyok krungu swara wallahi bukan untuk ini sampean diciptakan, tidak untuk hal ini sampean diperintah. Padahal ketika itu yang dimaksud dia laki berburu, berburu kesenengane. Emang hari-harinya mang seling dilakoni yo semuanya itu kesenengane berburu. Cara saiki lah wong saiki mengon meneng-menenge dia mancing gitulah gitu. Maka dengan keresahan ini timbul swara sing kaya ngono ning gone atine. Wallahi bukan untuk ini saya diciptakan. Bukan untuk hal ini saya diperintah. Krana mboten fanazala mongko temurun sapa Ibrahim anda batihi songkot dabai Ibrahim. Maka dia turun dari kendaraannya. Wasada falan nemoni sapa Ibrahim ra'iyan ing wong sing tukang angon li abi kedhe bapake Ibrahim. Kemudian dia turun dari dabahnya, dari kendaraan, dari kudanya itu, kemudian dia nemoni tukang angone napa sing kerja tenggone bapake. Terus apa yang dia lakukan oleh Ibrahim? Fa akhadha mongko ngalap sapa Ibrahim jubatan ing jubah li ra'i kedhe ra'i wau sing wong sing tukang angon nganggo klambine sing tukang angon min sufin sangka pakaian suf wala bisa halang nganggo sapa Ibrahim ing jubah wa atahu lan paring sapa Ibrahim hu ing ra'i muahna farasahu ing jarane Ibrahim pamalan perkara ma'ahu sing sertane Ibrahim wis dilepas kabeh. Jadi jarane dan apapun yang dibawa dikekno ro'ine wae. Nah, dia sudah melepas aktivitas kebiasaan kesehariane sing rupa berburu saiki wis ditinggalno. Nah niki awal beliau ini untuk futuh sehingga kemudian beralih, langsung beralih napa? Beralih haluan. Mari ngono summa innahu nulikari-kari istuni Ibrahim kudakola iku mlebu sapa Ibrahim al-Badiyah. Al-Badiyah ta ing desa. Summa dakhala nulikari-kari mlebu sapa Ibrahim Makkah ta ing Makkah. Kemudian dia melakukan pengembaraannya masuk dari desa ke desa sampai beliau masuk nang Makkah. Memasuki wilayah Mekah. Wasohi babiha lan barengi. Wasohi babiha Sufyan. Wal Fudail ibn Iyan. Wasohi lan barengi sapa jenenge wau Ibrahim pia nang Mekah barengi Sufyan Tsauri wal Fudail ibn Iyan. Wadakhala lan mlebu sapa Ibrahim Asyam ing Syam wa mata lan mati sapa Ibrahim biya kelawan ana ing Syam. Jadi pengembaraannya sampai dia beliau ini memasuki wilayah Mekah. Kemudian nang Mekah iso ketemu Sufyan Tsauri, iso ketemu Fudail ibn Iyad, ya, orang-orang ternama di bidang tasawuf juga. Sampai dia berakhir masuk tenggone tanah Sam, tenggone tanah halal, tanah Sam, kemudian sedo tenggeriku. Nah, niku perjalanan apa? Perjalanan spiritual yang dilakukan oleh Ibrahim ibn Adham. Jadi asale anake raja sing gak pati kenal agama, piyambake kesenengane berburu lah. Ternyata ada keresahan. Sampai koyok-koyok ono panggilan jiwa sing rupa ilham niku sing menyeru bukan untuk itu kehidupan yang dia tempuh. Maka sesudah itu berbalik aluan kemudian memasuki dunia sufi. Wakanalan ono niki wira ini
Wa kana lan ana sapa Ibrahim iku yakulu iku dahar sapa Ibrahim min amaliyatihi sangka pekerjaane tangane Ibrahim. Ibrahim ibn Adam tidak mau napa jenenge dahar sing tanpa usahanya sendiri min amaliyatihi. Sehingga sing didahar iku adalah usaha dari tangannya sendiri. Wa kana yakulu min amali yadihi misra hasad. Ali ngumpamani manen wa khibdal basatin lan ngrawat pira-pira apa jenenge taman. Wa ghairi dzalik lan sakliyane. Mengkono-mengkono misra hasad wa hafdil wa khifdil basatin. Dados Ibrahim bin Adam ini tidak mau dahar kecuali sing didahar niku hasil dari usaha tangane piyambak. Apakah dia melakukan panen apa ndee ngrekso taman sehingga engko ana hasile. Wa annahu ra'a fil badiyah rajulan. Wa annahu lam yastani Ibrahim qura'a iku perlu sapa Ibrahim fil badiyah di dalam desa. Weruh rajulan wong lanang. Allama husain mulang sapa rajulu ing Ibrahim. Allama husain mulang sapa rajulu ing Ibrahim. Mulang ismallahil aqdum. Ing asmane Allah al aqdum sing agung. Sampai beliau pun suatu saat mengetahui ada seseorang sing wong niki gelem mulang Ibrahim. Mulang napa? Pengenalan tentang ismallah, tentang asma-asmane Allah sing agung. Fada'a bihi ba'dahu. Fada'a mongko dungakno sapa rajul bihi kelawan Ibrahim ba'dahu sa'use ta'alum utawa nek tenggone niki tafsirane ba'dahu ay ba'da insirafir rajul ba'dahu sa'use lungone lanang wae. Faro'a mongko weruh sapa Ibrahim al-Khadira ing Khidir. Wa qala lan dawuh sapa Khadir lahu maring Ibrahim innama 'allamaka akhi. Aing mestine mulang ka ing sira sapa akhi Dawud. Sapa akhi Dawud Dawudu. Rupane Dawud. Mulang ismallah ing asmane Allah al-A'dum sing agung. Dados sause diulang oleh seseorang tentang isma Allah, tentang asmane Allah sing agung niku. Terus mbek wong iku didongakno. Ya. Mari ngono dadak, kok ketemu Nabi Khidir. Nabi Khidir ndawuhi tenggone Ibrahim bil Adham bahwa mau sing mulang sampean niku. Sing mulang isma Allah iku sedulurku rupane sapa Nabi Dawud iku adalah Dawud. Jadi apa kok iki sampai ditemoni Nabi Dawud krana niku ada kesamaan pandangan yang dilakukan oleh Ibrahim bin Adham. Rupane napa Ibrahim bin Adham wau yakulu min amali yadih. Gelemangan nek mangan iku merupakan hasil upayane dewi amalia dewi. Itu sama dengan apa sing dilakoni Dawud Pak. Sehingga akhirnya krono mempunyai perilaku yang sama sampai iso ketemu dan kemudian diajarkan tentang isma Allah tersebut. Akhbarona bidzalik sapa Syekh Abu Abdurrahman. Akhbarona ngabarnona indi ta bidzalika. Kelawan menggunung-menggunung
Kana yakulu min amali yadi istilah hasadin marhidil basatin saat temusi wau. Akhbarana sapa Syekh Abu Abdurrahman. Sapa Syekh Abu Abdurrahman As-Sulami. Qala sapa Syekh Abu Abdurrahman. Haddatsana Muhammad ibn Husain. Haddatsana sapa Muhammad ibn Husain ibn Qasyar. Qala sapa Muhammad haddatsana Abu Husain Ali bin Muhammad al-Misri. Qala sapa Abu Hasan Husain haddatsana Abu Sa'id al-Kharraj. Qala haddatsana Ibrahim bin Bishar. Qala sahibtu Ibrahim ibn Adam. Barengi sapa ingsun Ibrahim ing Ibrahim ibn Adam. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun khabirni. Khabirni nyritanono sirani ingsun an bad'i Amerika. Sangka wiwitane perkara ira. Fadzakaro hadza. Pada karo mongko nyebutna sapa Ibrahim, hadza ingkilah cerita wa. Ngoten nggih. Dadi jadi Ibrahim sinten? Ibrahim bin Adam sendiri pernah ditanya ketika khabirni an badi Amerika, sampean kawitane sampean iso berubah iku piye? Kok iso? Kok asale anake raja kok terus berubah masuki dunia tasawuf? Makane iku khabirni an badi Amerika. Kawitane iku piye? Akhire diceritakno. Padha karo hadza wau. Yaitu rupanya pernah diulang tentang Ismal Akdom oleh seseorang yang belakangan seseorang itu ternyata adalah Dawud. Wakana lan ono sapa Ibrahim ibn Adam iku kabiro sya'ni. Wakana lan ono sapa Ibrahim ibn Adam iku kabiro sya'ni. Iku gede pertikelik. Di babil marak di dalam bab ira ini. Ya Allah. Wa kana sapa Ibrahim ibn Adam iku kabir sya'ni fi babil marak. Iku kabir sya'ni iku gede partikel fi babil marak di dalam bab ira ini. Sehingga sangat wirai banget. Wa yuhkalan dikayano anhu sangka Ibrahim ibn Adam apa anau apa sunni Ibrahim ibn Adham iku kola iku ngucap sapa Ibrahim ibn Adham atib mata amak atib bagusono siro bagusono mat amaka ing mat amiro ing panganan iro yes penting panganan iku sing api lho maksudnya sing api piye panganan sing halal lho niki nuduhno nek wira ini. Jadi panganan itu sing halal. Nek wis pangananmu halal, wala haraja lan ora ono dosa. Alaika ing atase sira, la takuma arpin to ora jumenengi sapa sira. Alaila ing wengi, wala tasuma lan ora poso sapa sira. Anahara ing rino. Nah. Jadi pangananmu iki kudu seapi-api. Maksudnya api, pangananmu iki kudu halal. Ojo sampai kecampuran subhat. Apa meneng haram. Pokoknya bener-bener halal. Nek wis ngoyok ngono wala haraj. Gak ono dosa. Nek sampean ora kiamun lel. Nek sampean ora kok kemudian poso waktu rino. Wakila kana gula wakila kana amatu du'aihi wakila lan diucapno apa ucapan kana ono apa amatu du'aihi apa ake-ake dungone Ibrahim iku Allahumma ngulni min gulli maksiat ila izzi ta'atik.
Allahumma ya Allah unggulni mugi mindah panjenengan ni ingsun min zulli maksiatika sangka rendahe utawa inone kemaksiatan panjenengan ila izzi taatika menuju nunggune agunge taat panjenengan. Wakilah lan diucapna li Ibrahim ibn Adam innal lahma qad ghala. Innal lahma setuhune lahm daging iku qad ghala, teman-teman larang. Apa lahm? Jadi suatu saat harga daging itu melambung. Komentari Ibrahim piye? Santai mawon, faqala sapa Ibrahim irkhasu murah nong sira. Hu ing lahm. Murahno. Maksudnya murahno ila tastaru. Tegese aja tuku sapa sira ing lahm. Niku. Dadi nek ana daging iku murah, apa? Daging niku larang kot gola. Nek daging harga daging niku larang, murahno saiki. Maksudnya murahno piye? Aja mbok tukoni. Wes nek daging iku larang aja mbok tukoni. Murahno berarti aja mbok tukari. Aja mbok tukoni. Nek kok gak ana pembeline, suwe-suwe muduk regane. Sehingga wa ansyada fi dzalika wa idza ghala syai'un 'alayya taraktu fa yakunu arkhasu ma yakunu idza ghala. Wa idza ghala syai'un 'alayya. Tekarane larang. Apa syai'un apa suci-suci 'alayya ing atase ingsun ya taraktu. Mongko ninggal nusuk pesan, ninggal nusuk pengisian bueng sen. Ayaku nu mongko ono apa arkhosu malu yang murah murah perkara. Ayaku nu sing ono apa ma iku ida gula tekanane larang apa ma. Iku ida gula tekanane larang apa ma. Jadi perkara niku iso arkhos murah. Nek perkara niku lah barang. Ya Allah, kok ngantuk ya. Akhbarana Muhammad ibn Husain qala, sami'tu ngrungu sapa ingsun Mansur ibn Abdullah yaqul. Sami'tu ngrungu sapa ingsun Muhammad ibn Hamid yaqul. Sami'tu ngrungu sapa ingsun Ahmad ibn Khadrawiyah yaqul. Kala sapa Ibrahim ibn Adham. Dawu sapa Ibrahim ibn Adham di rojulin maring wong lanang fi tawaf ing dalam tawaf. Ketika tingkah tawaf, Ibrahim ibn Adham niki dawuhi seseorang. Pas wae nunggu ni mato. Iklam ngertiyo siro, anak astune siro. Latu nalu ora iso merko oleh sapa siro. Tidak bisa mendapatkan darajatul salihin. Darajat salihin orang berkoleh darajat salihin ing darajat pira-pira sing saleh hatta tajuza sehingga melewati sapa sira sita aqbadin ing enam pira-pira rintangan. Ya Allah, di bawah hatta tajuza sehingga melewati sapa sira sita aqbadin ing enam pira-pira rintangan. Jadi dawuhe sapa Ibrahim ibn Adham terhadap seseorang sing tepak wayahe tenggone tawaf didawuhi ngene, seseorang itu tidak akan mendapatkan derajat sholihin kalau tidak mampu melampaui 6 rintangan. Apa ulaha utai nomor pertama ni situ yaiku tumbulaku ditutup apa babun nikmah apa pintu kenikmatan. Waktu takulan dibuka, apa babu syiddah? Yang pertama tu bila gue ditutup apa babu nikmah, waktu takulan dibuka, apa babu syiddah?
Jadi ditutup pintu kenikmatan, dibuka pintu syiddah apa abot keberatan. Wasaniyatu tesi nomor loro kutu bila kutu ditutup apa babul izzi apa pintu ne keagungan. Waktu takulan dibuka apa babul zulli apa pintu ne kerendahan. Wasalisu tesi nomor telu kutu bila kutu ditutup apa babul rahmah. Waktu takulan dibuka apa babul juhdi. Warabi ahutai senomor wapati kutulah ku ditutup apa babur roha apa pintu istirahat ditutup atau takulan dibuka apa babur juhdi apa pintu ya Allah dia dibuka apa babur juhdi pintu bersungguh-sungguh. Warabi ahutai ulah ku ditutup apa babur naumi apa pintu turu waktu takulan dibuka apa babur sahri apa pintune melek bengi. Al-Khamisah ya Allah diwau Al-Khamisah tulak apa babul ghina pintu kesugihan waktu takulan apa tulaku dikunci nggih apa babul ghina waktu takulan dibuka apa babul fakri. Wasadi saya kutulah kutu ditutup apa babul amal apa pintunya angan-angan atau takulan dibuka apa babul istiqom apa babul istiqdat apa babi istiqdat persiapan lil mauti maring kematian. Aduh dia bang tulah ku babul amal ditutup apa babul amal apa pintune angen-angen waktu takulan dibuka apa babul istidat apa pintune persiapan lil mauti mari kematian. Wakana lan ono sapa Ibrahim ibn Adham iku yakfadu iku ngrekso sapa Ibrahim karman ing kebun kurma. Beliau niku usahane merawat kebun kurma. Samar mongko lewatan di kelawan sapa wau Ibrahim bin Adham sapa jundiun sapa tentara. Ada ono lewat tentara. Faqala mongko ngucap Allah. Faqala sapa jundi atina awel sirona ing kita atau na ingsun wihada inap sangka ikla anggur. Dados Ibrahim bin Adham niku sebagai penjaga kebun kurma. Mari ku nono tentara lewat. Tentara lewat mengatakan aku mbok yo mbok kei anggur iki. Jawabane piye? Pakola mongko ngucap sapa Ibrahim ma'amaroni ora perintah ni ing ingsun. Bi kelawan hadal inap sapa sahibu sapa pemilik hadal inap. Kula gak dikongkon ya, gak dikongkon ngekei sampean. Aku lak penjaga tok. Krono napa muni kaya ngono fa akhadha yadribu ya Allah fa akhadha moko tumandang sapa jundi wau yadribu gepuk sapa jundi wing Ibrahim disauti kelawan cemetune cemetine jundi patato among konding klukno sapa Ibrahim rak sau ing sirahe Ibrahim. Jadi terus krana gak gelem ngekeki sebagai penjaga kebun dia merasa tidak punya hak untuk ngekeki sehingga gak gelem ngekeki. Krana gak gelem ngekeki karo tentara mau digebuk sirahe. Ya Pak Akhoda yadribu bisauti. Maka fatok taroksa. Maka lalan ngucap sopo Ibrahim Idrim gepuk asiro roksan ing sirah tolama aso semangsanin durakani apa roks Allah ing Allah. Ketika jundi wau muring-muring krono gak dikai kanjeng apa sopo Ibrahim wau mengatakan Idrim roksan tolama asompo. Wis kok apa gepuken sirah iki selama sirah iki selalu maksiat tenggone Allah.
Fa'ajaza mongko ngatesno sapa Ibrahim ar-rajula ing ngana. Pamado lan lewat sapa rajul. Pakala lan ngucap sapa Salih bin Ibrahim. Sahib tu nganjani sapa ingsun Ibrahim ing Ibrahim bin Adham suatu saat ceritane Sahal iki aku metu ngancani Ibrahim bin Adham. Tetap famari tu mengkoloro sapa ingsun. Tetap aku malah ngoro dhewe. Fa anfaqu. Ya Allah, dewa. Pakola Sahal bin Ibrahim sahib tu Ibrahim bin Ibrahim fa mari tu mengko lara sapa ingsun. Aku ngancani Ibrahim, aku lara. Krana aku lara fa anfaqo alayya mengko nginfakno. Sapa Ibrahim alayya ing atase ingsun nafaqo tau ing nafaqoe Ibrahim. Jadi apa jenenge aku lara terus ditulungi dening Ibrahim sehingga aku dikei nafaqo. Nah. Pastaya itu mengko seneng sapa ingsun. Seneng syahwatan ing syahwat perkara sing nyeneng no. Aku seneng sesuatu dadak faba'a mongko ngedol sapa Ibrahim khimarahu ing khimare Ibrahim wa anfaqo lan nginfaqna sapa Ibrahim alayya ing atase ingsun samanahu ing regone khimar. Ketika aku seneng sesuatu sing tak senengi aku gak kuat tuku. Ibrahim iku mau ngedol khimare. Terus hasil penjualane dikekno nang aku, anfaqo aliyya samanau. Falamma tamasaltu mongko semangsane wis parek waras sapa ingsun. Ketika aku wis mulai sembuh, kultu ngucap sapa ingsun ya Ibrahim, ainal khimar. Ketika aku wis mulai waras kok gak ketok khimare Ibrahim tak takokno ya Ibrahim. Aina iku ana ndi al khimaru ta khimar. Khimar iki nang ndi kok gak tau ketok. Faqala mongko ngucap sapa Ibrahim binahu. Ngedol sapa ingsun hu ing khimar. Wis tak dol khimare. Krana ternyata didol fakultu mongko ngucap sapa ingsun. Fa'alama mongko ingatasi apa arkabu numpai sapa ingsun. Fa'alama mongko ingatasi arkabu numpai sapa ingsun. Pakola mongko dawuh sapa Ibrahim ya akhi ala unuki. Ala unuki ingatasi gulu ingsun. Fahamalani mongko gendong sapa Ibrahim ni ingsun salah sama nazil telu piro-piro manzilah. Salah sama nazil ing telu piro-piro panggonan. Terus ngoten nggih, ketika koncone membutuhkan apa sing disenengi, kimare didol. Mari ngono, hasil penjualannya dikekno koncone wau. Nah, ketika wis meh waras, Allah ketok gak ono kimare, tak takono ning ndi kimar. Oh, wis tak dol. Krana didol lho, terus engko nek aku iki malah waras, apa tumpaanku apa? Fa'ala madza arkabu? Maka dijawab ya akhi ala unuki. Wis, gak usah khawatir tak gendong. Ya, tak cengklek tenggone gulu ingsun. Saestu faham alani salasa manasi. Wa minhum Abul Faid. Wa minhum